pinjol korban judi online. Mongkane nek dulinan cak aja memel-memel. Kayu kelor digawe galih prawan japanan lor ngene niki napa jempol kowe apik-apik ayu-ayu. Bocoran kolor gak digawe sedina rong dina tapi kudu dijaga ngantek pupuse. Ayo mula wis jamak nek ana penggoda iku minangka kekembangane. Nek milih bojo cak aja sembrono kudu teliti sadurunge milya wong wedok sing gelem dijak soro iso dadi daringan momong anak hari. Mula dadi wong lanang cak penaja sembarangan karo wong wedok sing gedhe rasa sayang. Nek wong wedok salah kek ana bimbingan peno aja gampang mara wantangan. Semono uga wong wedok aja kakean tuntutan nek njaluk apa-apa cocokno karo penghasilan. Lan nek peno meneh-meneh kakean penjalukan wong lanang nek gak kuat nang jaba iso golek gendaan. Mula Pak Sutio iki sing duwe gawe nek kajate nikano putrane tamune teko akeh undangane ancen Pak Sutio supel bergaul tamune teko cak dijak salaman terus dirangkul didolekno panggonan ora lali ditawar
niki unjukan uga diaturi ngicipi daharan kula matur suwun sanget kagem Pak Sutiyo ingkang sampun percaya kalian Budi Wijaya kangge ngibur masyarakat Japanan Lor nggih leres nggih. Nah, mula monggo dulur niki amal sedekah saking Pak Sutiyo niki monggo dipun sengkuyung sarana donga. Mugi-mugi anggenipun Pak Sutiyo kalian Bu Wiwik kagungan kersa niki kantuk barokahing Gusti. Kemanten putrane saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sing penting niku enggal-enggal kantuk momongan. Nggih. Mulai napa sing diarep-arep wong tuwa niku nikahno putrane mboten liya, kepingin ndang entuk momongan. Mula ngeten iki jenengan dados saksi minangka putrane Pak Sutiyo kalian Bu Wiwik niki pun resmi jadi suami istri. Nek ngalor ngidul nek boncengan ojo disurai, niki wis resmi. Beda kalau kula biyen gonceng arek wedok ngalor ngidul disurai wong. Mergane napa? Mergane wis gak ono surate. Kumpul niku. Nggih. Monggo wis dalu ayo Cak. Giatno Cak. Bengi-bengi sing kono mantenan, sing mriki ndelok ludro. Mriko duwe dulinan dhewe, mriki nggak ada hiburan dhewe. Pokoknya sebagai catatan Pak Sutiyo Bu Wiwik mangke nek kemanten pun mlebu kamar dilarang dengke.
kehadiran Anda. Cak Wanto Sitor. Mas Rasa. Oh iya, Istimewa ya. Istimewa dibelani kecek kaya ngene iki ya mbelani. Dimbelani apa, Mas? Saking senenge karo Budi Wijaya. Masyaallah, bletok tok kaya ngono iku. Lah iya, iki nek gak semangate membara ora mungkin sok tutuk kene. Gak kira kaya ngene iki ya. Pokok sawangen sing nonton iki pokoke gro apa? Apa? Ayo obah lungguh. Apa iku? Ya iku oyote kenek. Iku gak oyote kenek. Apane? Kena orong-orong. Ora apa-apa, jumbo karo kahanan malam hari ini. Lah, iki mantenan. Mantenan. Nikahan. Kaya nang kene iki desa apa? Desa Dusun Japanan Lor. Dusun Japanan Lor. Desa Japanan. Nggawa kelor cemplungne sumur. Cakep. Muga-muga warga Japanan Lor kabeh panjang umur. Allahumma. Amin. Allahumma. Nang pasar tuku kelor. Cakep. Ya Allah tak dongakno kuwabeh nang kene iki. Apa? Dawa umur. Nggawa kelor nggo nyondok sak nanas. Cakep. Kabeh warga Japanan Lor mugi-mugi sing duwe utang nang lunas nggih. Allahumma. Amin. Masyaallah. Apa? Tuku kelor ketiban ondo. Cakep. Mainan Japanan Lor. Apa? Ya Allah, muga-muga aku mulai nggawa rondo. Akeh rondone ta mriki, Pak? Allahumma. Kabeh. Bek, sampean gak anyep ta nang kono iku. Ket sore nang kono masalah iso embut. Wong Japanan Lor iki wong pinter. Inovatif. Katerene ngerti nek nggone jeblok kaya ngene wis dipersiapno. Disiapno sing seperti kabeh nganggo kathok black. Supaya gak tembus. Mosok ibu-ibu nggawe kathok black. Lho, ya apa kon inovasi kok. Inovasi. Ya gak apa-apa. Ya gak kathok black tok. Lah apa? Ibu-ibu rene iku malah kathokan kresek. Kathokan kresek. Kok kresek ya apa sih? Dontone iki sing ngarep kemau iki. Lho, Bu, nek ngguyu ditutupi. Aduh, untuk kari mek loro ketok gerowong. Kathokan kresek. Iya, nang kresek nang kene iki gak apa-apa. Sing penting iso ngrasakno menikmati Budi Wijaya. Tampil beda, panggunge baru, ana videotrone. Iki memanjakan penggemar. Sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe Bapak Sutiyo. Sutiyo iki ana manane apa gak? Sutiyo ana maknane. Iso ngartekno. Loh, aku iki Pak Sutiyo iki wong anu lho, wong pinter lho, sekolahe dhuwur lho. Kowe nek sampe awakmu ngartekno gak jelas, iki eling Pak Sutiyo manggone ana ning Japanan Lor. Japanan Lor iki dadi barometer pembangunan desa-desa sing liyane. Pak Sutiyo. Aja ngantek ngisin-ngisino Pak Sutiyo.
Pak Sutio nandi tapi, Mang? Pak Sutio. Pak Sutio elir-elir ambek lungguh iku lho kepegelen bae rek. Pak Sutio. Pak Sutio. Ono maknane. Ono artine. Sutio. Sutio. Terdiri dari 3 suku kata. Su artinya apa? Suka menolong dan membantu, tidak pernah sombong. Dia adalah Bapak Sutio. Tepuk tangan Bapak Sutio. Tidak sombong dan baik hati, ramah kepada siapapun. Dia adalah Bapak Sutio. Kari siji. Bleset tampok parut. Wong wis turu so. Wong wis turu. Ndelok YouTube. Lho iki memang disiarkan secara langsung. Langsung ya. Lho kon iki ya apa? Kon gak sungkan ambek kanca-kanca YouTuber sinang kene iki. Berkeringat seperti itu hanya untuk bisa dinikmati seluruh kalangan masyarakat. Sa-Indonesia ya so. Iya. Isin aku so. Apa maneh Budi Wijaya mari entuk penghargaan toko PWI. Ngopo iku PWI? Loh, kategori pelestari ludruk se-Jawa Timur. Luar biasa. Budi Wijaya kan sing oleh. Budi Wijaya tok. Budi Wijaya tok. Ancen jos. Kari siji. Apa? Iya. Ya. Yo iki nanggap ludruk Budi Wijaya kete esuk udan. Lapangane jembrot. Kon kudu menghargai. Menghargai. Pak Sutio ngerti nek wong Japanan lor iku seneng karo ludruk. Mangkane iku ditanggapno ludruk. Lah iya dideke lapangan mergane apa? Apa? Dideke embong, engko nggarai lalu lintas macet. Bener sekali. Iki pemikiran yang bagus. Makane dideke lapangan ben warga iso menikmati. Tapi dunia tidak mensetujui. Kok enggak mensetujui? Udan kete esuk so. Udane doweres berarti iku sing oleh rejeki mantene. Sing bener iku ngono. Iya. Pak Sutio iku wis nekakno pawang teko 4 penjuru. Dikongkon mawang kidul, diempet lor, diempet kulon, diempet wetan, diempet lali sing tengah-tengah gak dikeki. Mangkane beres ngono iku. Tapi tamune teko kabeh. Teko kabeh. Soale udan iku hawane manten anyar. Lho iya, teko kabeh mergo apa? Teko omah tekan kene gak kudanan. Pas nduk kene kudanan, dadi enak. Enake. Gak mule-mule. Apa? Jajane iso entek. Ngono lho. Ngene iki sing seneng mantene. Kok iso seneng? Glon mantene gelek ono lah gak ono. Nang ndi kira-kira? Alah wis mlebu kamar. Kon kok eruh. Alah aku ya wis tau ngono ku. Kon tau dadi manten? Tau. Iki awakmu crita mantenmu apa sing anu? Apa? Kancamu sing nduk kene dhisik. Walah aku. Kon. Iya. Kon dadi manten kapan? Biyen. Ya dekek kuwade. Alah gak. Dekek apa? Aspan. Kon iku mantenan tambah dadu. Jadi dekek kuwade so. Dekek kuwade. Kuwade. Kronologine mantenan ya apa? Kronologine mantenan. Ya, Sawat-sawatan. manten kepethuk. Manten kepethuk. Pangiring pinang manten kakung karo putri tembuk dadi siji. Tempuk dadi siji. Begitu wis kepethuk, Wah, langsung sawat-sawatan. lho kon iki dadi manten tak kate tawuran kon iki. Manten kok ada sawat-sawatan sih? Lho umume ngono iku anjene. Oh, anu iku gantaran Soro. Gantaran Soro. Kon di sawat Soro karo bojomu. Gak bataku. Lak remek goblok. Ya Soro padha ae mbek mbak iku mang. Soro ya. Soro. Ya terus Mari ngono ngencaki. ngencaki apa? Umume kan ngicaki ndok. Ya. Engko sing kakung ngicaki ndok, sing wedok ngisui sukune sing kakung. Awakmu yang ngicaki ndok. Gak tletong. Ya ndok sondok. Ndok. Iya ndok. Terus mari ngicaki ndok. Mari ngencaki ndok aku dereng-iring. Kon dereng no? Lho, dereng-iring. Dereng-iring. Oh, kaya wong gawa gotik ngene kok. Ya. Kon dereng ngono. Iya kaya bebek. Lah kon yo apa? Ya Manane dereng ngono ku yo apa? dereng iku maksude iku aku diarahkan ke sesangga bugong niku lho apa jenenge iku? Oh. Dilonggono iku lho, dilonggono. Oh, nang dampar kencana. Iya. Dilonggono kuwade. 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 Heeh. Maksude kuwade ya apa? Wade, Iya. kuat nyangga barang sing gedhe.
lambemu. Nek muni gedhe cek anone, kon dilonggono kuwade. Gak Dilonggono apa? galengan. Aku takon temenan. Ya kuwade so. Dilonggono kuwade. Kuwade. Terus waktu nang kuwade apa masalahe apa? Masalahe Ya, bacokan. kok bacokan sih? Sing dadekno kon niku traumae ku apa? Ya dulang-dulangan dhisik. Dulang-dulangan. Mari nu foto-fotoan. Ya. Ngono lho so. Selfie-selfian ngono. Oh, selfie-selfian. Mari foto-fotoan. Mari foto-fotoan. Heeh. Selfie-selfian. Mm-mm. Aku dibuat kali berantas. Lho kon iki mantan tak kate batang kon niku. Masalah Kon ambek bojomu kok bojomu apa kondisine bojomu apa? bojone kondisine bojoku. Iya. Ya bojoku. Cilik tak gedhe. Walah bojoku gawedhe. Heh? Lawemu. Lho kon gak tau pacaran ta kon? Aku gak tau pacaran so. Lah kok iso milih arek kaya ngono? Nek zaman saiki ku enak. Iya. Zaman saiki ku cara ngono arek iso gelek dhewe. Arek kepengin duwe bojo pacaran, padha Pacaran. senenge ngomong nang wong tuane. Ngomong nang wong tuane. Kan ngono. Nek aku biyen gak Lho, seje. seje. Oh melok zaman Siti Nurbaya. Iya dijodohno mbek wong tuaku. Oh bapakmu ambek bapake bojomu kepethuk. Petuk. Kon terus dijodohno. Dijodohno tapi aku gak tau kenal. Gak tau ro bojomu. Masalah so bojoku kon ro. Apa? Lawemu. Lah enak sih lemu. Enak ya apa? Lho, ana paribasan ngene iki lho. Paribasane apa? Lho, ngombe jamu beras kencur. Terus, Bojo lemu bro jelemu. ngentekno kasur. Iku lak paribasa. Lah iya. Lah barang pas kaya ngene iki mang, wedding-weddingan ngene iki apa? Iya, Hmm, tamu teko, tamu teko. nyalami awakmu. Koncoku ngomong ngene so. Ngomong ya apa? Wanto hati-hati. Iya. Bojomu lemu. Terus Iku ngono angel. kancamu nek sing ngomong nek bojo lemu iku angel. Angel. Mangkane iku. Iya. Aku gak ngereken so. Kon gak percaya Gak reken. mergo wis kadung dadi. Kadung dadi, kadung tresno. Terus Masalah malam pertama. malam pertama Kepengin kaya arek-arek ngono iku so. merasakan indahnya malam pengantin. Malam pengantin. Terus Masalah mlebu kamar beleng. beleng Loh. kedadean so. Kedadean. Tapi yo ngono so. Apa? Mulai isak sampai subuh. Apa to? Olehku ngeleki gak petuk. Loh. Kok iso gak petuk mergo apa kon doleki apa kon niku? Ngeleki unyeng-unyeng. Kok iso mantenan doleki unyeng-unyeng lho. Mulai subuh sampai mulai apa? Isak sampai subuh olehku ngeleki unyeng-unyeng gak petuk saking lemune. Wong kelemon Kelemon. akhirnya ketutupan. Ketutupan. Dadi unyeng-unyenge gak ketok. Gak ketok sok. Kok gak nggawa nang tukang cukur? Wah, akhirnya aku gak kentekan akal sok. Gak kentekan akal. Nesoke Ya. lho ala isu-isu bojoku tak tumpakno tosa. Bojomu mbok tumpakno tosa. Blek. Tak gawa nang kolam renang. Mbok gawa nang kolam Tak renang. gawa nang kolam renang. Lah lha apa? Tak cemplungno sok. Mbok cemplungno kolam. Lah kok ono cus. Begitu kon kum nduk jero kolam, Kok nang jero kolam. maune tenang. Tenang. Let suwe, tambah suwe, Tambah suwe mulai sok. Apa to? Brukutuk. Oh, ana piur ngono. Piur. Pukutuk. Brukutuk. Tambah suwe, Piur. terus Tak gelok sok. ya. Lah kok bojoku ngentut. Bojoku ngentut. Tadi dudu unyeng-unyeng. Duduk nyung-nyung Iya, terus tak enteni maneh sok. mbok enteni. Biar. Biur mbok jarno. Ana Brukutuk. ngentut maneh bojomu. Gak. Aku ngene gak kesuwen. Apa? Tak jokono pentol korek so. Digawe apa? Lah tak nyoblos iki cek brukutuk. Jelek aku cek gak lali. Sik ta. Tok. Apa? Kon niku dolek unyeng-unyeng tak kate nambal ban kon niku. Lho timbangane aku lali ya. Wong bojo kok dikai pentol korek. Timbangane aku lali. Pengalaman gak apa-apa. Pengalaman. Kena diceritakno. Nang anakmu meneh aja kaya ngono. Iya, mangane dodokan iki. Wong wedok-wedok lanang-lanang iso guyub rukun ngene iki. Mergo perjuangane wong lanang. Hah? Perjuangane wong lanang, Glon. Perjuangan nang ndi? Iku dodokan wong lanang-lanang iki. Perjuangan sing ya apa? Lho, wong lanang-lanang, Glon. Iso kulu sing wedok ayu-ayu.
sak menake iki tetep sing duwe jasa paling dhukur jasa iku wong wedok. Yo tetep wong lanang. Yo gak iso. Tetep wong lanang. Lho gak iso tetep wong wedok. Yo wong lanang. Wong lanang kan wong wedok gak iso dadi to. Jare sapa? Lho, jare aku mang sik tas ngono lho. Heh, Tetep wong wedok. apa? Lho, wong wedok iku menguasai segala bidang. Rumah tangga kan wong wedok mesti rusak. Jare sapa? Lho, wong wedok sing nomor 1 nggih, Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lho. Lah wong wedok-wedok hidup tok. Bu, sampean tak kandhani. Sampean berjuang gawe rumah tangga, nek bojo sampean gak nyambut gawe. Apa sing digawe berjuang? Delokan wong lanang budal esuk mulai bengi keringete notos kaya ngono iku. Iku gawe rumah tangga, tetep wong lanang iku nomor 1 nang alam donya. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Sing semangat wong lanang, hidup wong lanang. Wong lanang so. Olehmu ngotot. Tetep wong wedok iku iso dadi punjering kejayaane keluarga tok. Jare sapa? Lho, kon nyambut gawe. Yo. Ya, saiki nyambut gawe. Apa? Kon kate budal nyambut gawe. Sadurunge budal nyambut gawe. Iki kira-kira lho, kon sik eling gak? Lah apa? Nek esuk kenal apa? Ngopi, Sarapan. sarapan. Iki nek kon sarapan ambek ngopi, nek wong wedok gak gelem gawekno kon sarapan ambek ngopi, kon kate nyosor peceren kon. Oh iya. Tetep wong wedok iku sing punya jasa nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lah, so, Apa? yo tetep wong lanang so. Kok iso wong lanang? Saniki wong lanang nek gak nyambut gawe, sing digawe adang ku yo apa? Sing gawe-gawekno kopi ku yo apa? Tletong. Masa wong lanang iso-iso budal nyambut gawe mangan tletong? Gak mungkin. Tetep wong lanang iku derajate nomor 1. Nggih, Bapak nggih. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Lho, sing hidup ngene kok diambek wong wedok. Diapa-apakno to. Apa? Basi kon koyomu akeh. Lah apa? Basi kon nyambut gawemu getuh. Ibarate kaya ngono ya. Ya. Tapi nek wong wedok gak iso dadi daringan. Nek wong wedok gak iso mengelola keuangan, tetep ekonomimu berantakan. Dadi wong wedok tetep sebagai yang nomor 1 dalam keluarga. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Semangat wong wedok. Oh, sing semangat iku glokane kula untune entek kabeh. Semangat hidup. Alah, bojomu gak nyambut gawe. Kere. Tetep kapak-kapakno iku wong lanang. Maksudmu dadi wong lanang sing nomor 1. Wong lanang tetep nomor 1. Hidup wong lanang. Hidup. Ketara gawane wae bojone. Tok. Lah apa? Basi kon nomor 1. Amit sewu ya. Apa? Kon iso lahir ning alam donya iki lahir teko ndi? Teko ibuku. Teko sumur ta teko watu? Iso ibuku e. Munggo wong wedok mogok gak gelem nglairno wong, kon gak rupa, Dik. Tetep wong wedok iki nomor 1. Iki gua apa apamu? Berarti wong wedok sing lairno wong lanang. Tetep wong wedok sing nomor 1, nggih Bu nggih? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Gampang. Kok Saiki kon tak kandhani so. apa? Wong wedok meteng bayi nek gak digarap wong lanang. Ya apa iso meteng? Saya bayangno ibu-ibu. Iya, Ibu. Sampeyan kate kosot kaya wedhus. Lah, tetep digawekno wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Lha wong lanang. Basi wong lanang sing sponsori wong wedok. Sponsor iku apa? Lah nyponsori wong wedok kok wong lanang. Ngene iku. Lho, lah ya sponsor. Sponsor. Waduh, kono aja jero-jero. Sponsor. Ngene kok. Iya, Yo. sponsor. Sponsor. Lah nyponsori wong wedok. Saiki kon kerja. Ya, Terus. bengi mulih. Hmm. Terus kon kesel. Kon butuh refreshing. Terus. Nek wong wedok porik, gak gelem mbok apa-apakno. Gak gelem mbok otik, gak gelem mbok walak-walik. Jengkel ambek kon gawe celana rangkep 13. Terus. Kon kate lapo? Iya. Kate lapo kon? Tetep wong wedok iku sing paling utama dalam keluarga. Nggih, Bu, nggih. Hidup wong wedok. Jos.
Lah. Apa? Wong lanang salam donya sampean tak kandhani aja kalah mbek wong wedok. Apa? Alah, mulai nyambut gawe pegel-pegel. Mulai nang omah mlebu kamar wong wedok mengkurep. Katoke dobel 10 gak gelem nglayani gampang. Gampang apa? Bece balong kerangkring kok. Apa? 150 oleh api. Bener ah? Bece gak iso meteng. Yo tak gak. 150 oleh api. Lho, untung nentenya nek gak iso milih arek. Tok, awak dhewe iki tok, iki mono tontonan. Ya. Ludrik iki tontonan. Tontonan sing mawa tatanan. Lah iku mah ditoto e. Lah iya nek tatanane apik iso dadi tuntunan. Lah, Mula ya didongakno muga-muga kon mari Ludrik iki dadi tuntunane wong akeh. amin. Maksudmu aku setruk ngono ah. Lho, kok nek setruk aja wedi tok. Gak wedi apa? Setruk iki saiki lumpuhno. Dilompono gaya. Gawa nang Indomaret iso oleh gelas to. Iku ngono tumbas. Iku ngono blonjo. Jaremu setruk. Yo setruke blonjo. Ora ya lah setruk ah. Nek setruk Amin. amin kakekmu ngono ah. Ya, dadi sing penting wong lanang mbak wedok kudu rukun. Kudu rukun. Gak oleh saling merasa nomor siji. Gak oleh gegeran, kudu Iya, saling percaya. Nek oleh rezeki apa ae ya kudu ro wong wedok. Ndolek cocok gak iso ketemu. Kudu saling pengertian. Pengertian. Aduh, sayang. Kon payu iku mang sayang enteng. Aku mesti payu wae. Aku gak payu-payu sayang. Tok, Cara awakku lanang. etok. Apa? Iki warga BC ta? Iki ya? Iya. BC balong cangkring. Lho aku pedotane, Mas. Pedotan. Pedotan. Pedotan kaya ngene iki to. Lho, lah nek sing durung pedot ya apa to? Loh, nemen. Iya. Iki apamu? Iki ya, Iya. sayang. Ngomong. Iki Dodono aku ya apane sampean? so, iki Iki pacarku tapi kate dirabi wong so. jare bojomu lemu. Jare bojomu lemu, Mang. Iki lemu iki. Lemu iki. Iki ya gak lemu to. Lemu. Nek iki aku ngarani ya cocok to. Cocok ya, Ndelok Mas. sing ngadep rono, Dik. Ngadep rono. Oh, ngadep rene. Ah. Lho, Tok, iki cocok iki, Tok. Cocoke. Cocoki. Kon lak ro sapine wak Madri ya. Yo. Bokong-bokongane apik kaya arek iki, Tok. Manaan biasa ya, Tok. Heh, Apa? lah Kak. Iki bojoku mau kajero sapi. Lho, modele iku lho cocok. Model. Iya. Modele cocok. Kon pacaran ambek iki kon iso oleh apa ae wisan? Oleh wakeh. Hah? Bendino ditukokno balungan, kerongkongan. Oh, Yo ceker. ero nek kon iki turunane Balungan iku lagi apa balungan kere. Apa? Kiri. Iya. Iki pacarmu. Pacarku so. Pacaran. Pengalamanmu pacaran ambek pacarmu apa ae? Aku pengalamane ya jujur ae ya gak usah tutup-tutupi ya. iya. Jujur ya wes ngene iki ya wis pokoke tak wincip-wincipan ngono. Wis tak wincip-wincipan. Ya. Kok modele kaya tahu solet ngono to? Le se yo ngene. Stop, yo ngomong sayang. Saiki sampean, iya toh? Iya. Nek tuku kaya tuku nukokno pedak bojo sampean Nek tuku wedak. ya kan ana testere. Iya. Terus tuku parfum pasti ada testere. Ono testere. Lah, bercinta ya ngono. Bercinta kok nek dites ah. Ya dites. Jajal. Berarti Dijajal. ono edukasine. Ano? Ya. Aku iki suwe gak pacaran lho, Tok. Aku nyele dilu tak gawe edukasi. Oh, yo gak apa-apa yo. Kon nyelek bojoku ah? Iya titik ae. Wani piro? Hah? Wani piro? Lho, kok boleh kaya GM kok. Kon niku pacarku mau wani piro? Pacaran niku kudu iso ngomong sing iso manis-manis lho, Tok. Lah wong iki ngrayu ae ra tau kok. Dah, sing jajal sih. Jajal. Rayun pacarmu. Ayo. Rayuan sing penak coros kaya lagune arek-arek saiki ngono kuwi lho. Ngerayu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Sampe niku katene ngaji apa kate ngadepi sakratul maut? Kate ngerayu sayang. Ngerayu kaya wong tahlilan ae kon niku. Sayang, Iya. bapakmu apa iku? Bakul pentol ya? Kamu kok tahu? Lah, bekne. Kok bekne? Ngene lho, Tok. Ngene lho meneh ben dicekel cek, Cekel dipepet cek ini. noplek. Lho ngene lho. Nah,
Ki nek wis krenyeng-krenyeng to. Kon lah nang mburi to. Lapo? Iki ngono pacarku mau jajal-jajal. Ngrayu ngene lho. Dik, Dik. Iya, Mas. Bapakmu bakul es krim ya. Kamu kok tahu? Pucukmu ingin aku menjilatnya. So, kok mau jilat-jilat, so? Iki jenenge parian. Parian iku sing mesra, areke tertarik. Masih ngono gak dijilat-jilat. Lho, wong jenenge parian kok. Ayo coba. Rayun. Sayang, Iya, sayang. bapakmu tukang syuting ya? Kamu kok tahu? Bekne. Loh. Sayang, Iya, sayangku. bapakmu jeragan akik ya, Nak? Kamu kok tahu? Kilau batu permatamu menyentuh hatiku, sayang. Loh, ngono lho. Ngono lho. Belajar ayo baleni. Tukok kono ngene. Sayang, bapakmu. Lah wong nyekel tok era romantis ngene. Kon nyekel toke fales kon niku. So, Apa? aku gak ada romantis-romantis langsung tuk bres ngono ae. Sayang, Iya, sayang. bapakmu tukang kombi ya? Kamu kok tahu? Bekne. Loh, kok ben. Ngene lho. Coba dodono, Dik. Tarai. Ya apa? Ya, tangan dicekel. Cek. Ngene. Iki bangkean digoceli. Nah, dadi ketok romantis. Ah. Oh, Sayang, Lah, iya sayang. bapakmu kuli bangunan ya? Kamu kok tahu? Ya tahu lah, wajahmu seperti cetok. iku Sayang, cocok. Lagu-lagu sing saiki ngono beriramakan saiki, kaya arek nom-noman nek ngerayu pacare ngono kuwi lho. Walaupun usianya awake dhewe itu sudah lebih ya. Nek iso iku ngerayu-ngerayu sing era-era arek saiki. Kaya ngene lho, Tok. Kon monggo pacarmu ya. Ngene lho, sayang. sayang. Bapakmu belantik sapi ya. Bapakmu berani sapi ya sayang. Kamu kok tahu? Pantes kon kaya tletong. Pantes aku amis sambune. Pesing. Iki sawangane tak delok kon ket mang kok sawangane mecucu ae lapo. Wong So. pacaran niku kudune berbunga-bunga. Aku ambek pacarku iki wis pacaran suwe tapi gak direstui bapakne so. Gak direstui. Gak direstui bapakne. Mangkane tak incipi tok ae. Ya aja ngono. Apa? Iki anake wong, gawene sing temen. Carane ya apa lak ngono? Bapakmu gak setuju. Bapakku gak setuju. Mbokne Wanto iki wis pokoke mungsuh satru bebuyutan iku kenduk weteng lho Cak Rasa. Karepmu terus ya apa? Lah aku iku kan mencari simulasi. Apa jenenge? Simulasi. Solusi. Oh, ya isolasi. Solusi. So. So, Lu. so, Lu. solu, Lu. lu, Si. si, Solusi. solasi, So. so, Lu. lu, Si. so, Sanusi. sanusi, ya bener. Yo anjene ngene iki nek lambe-lambene lulusan balong cangkir. Jalan keluar. Jalan- Ya apa carane awakmu karo Wanto iso dadi siji? Wes Cak, golek jalan keluar ya. Omahku iku mau nek lawange ngarep tok. Ya. Buri tak kokon bobol. Dadi aku liwat buri. Ngono iku jalan keluare. Iku dudu jalan keluar kon kate maling kon niku. Lah jaremu jalan keluar. Jalan kalau ya apa carane wong tuamu karo-karone setuju. Lho, masalah iku keduk weteng iku wis satru. Terus so. Padha karo kerek karo asu. Gak iso rukun. Gak iso rukun. Dadi bapakmu kerek, bapakmu asu. Iya. Imbokne asu. Mbokku asu. Pantes anake koyo kerek karo. Iya. Kok iso kok bapak ambek emak kok iso kerek ambek asu iku? Iku jenenge gak rukun. Gak rukun. Carane nek rukun ya apa? Lho lah ya mbok. Diatur. Dipateni ae, Kok dipateni ae. dipateni aja. Apa aku so? Apa aku kudu bunuh diri nang rolak songo? Gak ngono. Aja nang cangar ae. Cangar. Iya. Singkar iki yo. Iya senyar. Ojo wis. Sing penting saiki wong tuamu padha geleme. Yo. Ya, Jalan-jalan nih, jalan keluare. jalan keluare. Apa? Jalan keluare ya apa ini? Gak ruso. Urusanmu. Wis kok anu diatur nang kono. Lho kono. Iya. Wis pokoke aku ngerteni sampean lho ya. Ya. Manut sampean lho ya. Engko aku sing ngatur. Temen lho ya. Sementing kon karo Wanto niate apik. Ngono ya. Ya. Ayo. Ayo sayang. Ayo mulai. So, asyik terus so. Aku atur Jadi sih. terno. Hah? Aku terno. Aku tak nang hotel kowe. Hotel. Kembut-kembut iki. Lho, aku ya apa terusan rek? Ayo. Aku melu rek.
gak sengguk, gak watuk, gak serok, gak sotil. Pindah nandi ditutno wong gendeng. Wingi aku pindah nang Citraland ya ditutno. Kok karo isin? Sing karo isin ya awakmu. Lah apa? Masa aku nuku takut ora buka 3 dina. Lho ngono ku langganku ngalih nang nggonmu kabeh. Nek gak saking gedene dukunmu. Ya duduk perkara dukun. Duduk perkara dukun ya barangku berkualitas. Emange barangmu barang ilegal. Lah apa barang ilegal aku duwe surat sah. Gak jelas. Apa nek tidak jelas? Sakur. Kacau. Lah iki aku tuku omah nduk perumahan. Kabeh sampah nduk ngarepe omah. Nggonku dijikiki. Nggone tangga sebelah gak. Ane gak anjen petugas kebersihan kancamu gak gelem jekek sampahku. Ya ora ngono yen awakmu gak gelem bayar. Gak bayar apa? Wong samono akeh wis tak kei dhuwit 600. 600 sapa paling kok ora kok bayar pakai ikumu. Dikai apa? Kok ikumu? Ikumu kon untung-untungan Kok mari ngono ku ya ngono. Anak iurane ge bayar security. Security, duduk security. Wis tuwek goblok setruk kon katene. Apa sih? Muni apa? Security asline. Aku ngomong apa? Security. Lho, dhek itu nyotot kok sak. Lho ngono ku, yang ngono ora gelem bayar. Kate nek keramaian kate liwat kebonku. Oh, tak batok. Lah apa aku ate bayar security. Wong aku ya iso jaga bengi. Iso jaga bengi, jek mula awakmu golek mit-mitan. Mit-mitan apa? Mit-mitan apa? Kok ulet? Lha nomere oma cocok ambek selakuane. Lon 11 kere. Asu. Huk. Ayo, muni guguk. Nek gak iki kelebok. Sece aku banyak dimanfaatkan. Dimanfaatkan apa? Gambare 12. Iki ngono gambar jaran. Wong jaran ku playune banter, gak duwe udel. Udelmu mendelep. Tapi nenek wong lanang modop. Kontak itu. Masa aku marani kan duwe udel. Lah iku gambare jaran ayo, gak duwe udel. Kok kepene udel? Gak, mah udelmu aku ora udelmu tambah muka. Ono gane omah dikrowoki. Kon cek ngerti aku salin kon. Salin ngene tak gelok. Bareng tak gelok adus bior. Ayo. Iku apa sak meter setengah iku? Oh, kakek cocok.
titenono kon. Aku meneh tuku kendaraan sampai liwat ora liwat nggonmu aku. Kon masih gak liwat nggonku yo gak pateken. Tuku kendaraan ora liwat nggonmu. Kendaraan Ate kon liwat. Saestu tak tabrak jel bongko kon. Omamu tak waris. karo isin, gak melok duwe sumur ya melok nimba banyune. Lah sing duduk sapa aku? Lah apa? Wong aku sing ngeduk sumure. Botone sapa botoku? Lah sanyone sapa sanyuku? Palarone sapa palaronku? Lupute sumur. Gak melok nandur gedang ya melok njeglah gedange. Mek gak turunane bedes ya gak ono. Salah gedange wite nduk nggonmu tak wae mangklung nang kebonku. Yo tak ketok, tak pangan. Pancene turunane bedes. Ati mak turunanmu jaran. Aketoplak, agak duwe. Aketoplak, gak duwe. Wis gak kenceng, gak kenceng. Lapa kon liwat omahku tak pel sedina ping 7. Wah, apa banyune awake nggonku ngono kok. Atuh. Ngrusak omahku kon. Omahe sapa? Lah wong iki omahku, olehku gawe. Tapi iki gedhek sing tuku aku, kon kate ndelok aku mek kate adus, mek kate salin. Ora ndelok tangga sebelah. Lah apa mbok rusak, Ana tak rusak gawe aku. Sampeyan apa kon? Wani karo wong lanang kon. Gak kontak sing lanang, aku ya lanang. Kok lanang? Ayo ndelok. Lah apa ndelok? Ayo ndelok nek lanang. Raimu wis kaya tabung LPG. Mikira, kon ku mikira. Mikir apa? LPG ki langkah. Ya toh? Pirang wulan gak teko. Iki berarti kono kok iki ndelikno LPG. Lho bapak lho. Duwe toko gelap kon yo. Aku wong sugih terkenal lho kampung kene LPG tak stok tak tandon. Kate lapo kon gak trimo. Lah iku melanggar undang-undang dasar 45. Gak iso ada ngomong undang-undang dasar. Anane aku nyinggan LPG supaya aku tambah sugih. Ambrip nandi rek. Aku golek rewang saiki. Rewang ana apa le ya? Alah, iki mewek. Rupane wis kaya gurem sangit. Apa tongamu? Kaya apa? Kok guci? Gak iso ndelek omah kon mek gak jejer aku kon. Lah apa? Aku tuku lho perumahan iso. Mek aku jelas turunane konglomerat kaya sing duwe gawe saiki. Oh, karo melarat. Mek kon lho kaum duafa. Ora apa-apa baju alfa. Banja. Karo isin. Wah, gak karo isin. Yo kan sing karo isin. Ya kon, Kan, kon. nyocot to. Kok nyocot kon. Ayo. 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 Wanine kon ambek wong wedok kon. Mek bojoku teko kon dipateni kon. Alah. Bojomu ra nek ndase lho. Gak apa-apa masih gak ono ndase tapi ono ikune. Ikune apa? Ya ora iso ndak kok kanggo ambekan takno. Ambrip cetas teko mbuk jarene. Ayo, ngomong. Aku yo
Mek atik ketemu kon maneh pindah omah, tak obong omahku. Wah, lah wong aku ora kesuwen. Iku sapa kok ambil pesene nama kok? Lah apa nyeneni pengendang kon? Ketemu pirang perkara nyene. Ketemu pirang perkara kok ate nyeneni pengendang kon. Ilah. Iku lho. Lah, senenane kok. Baru teko dibrip. Mau iki lho kate gawe. Tangga ngono kurang ajar. Dang. Iso enak kaya aku. Alah, Wong aku ane bayar pajak-pajak. alah Pak totolan biyen. Anane aku soge, ancene aku iki terkenal dermawan. Ambil koncoku kok. Brip, tak kei 50.000, tabono. 150, Brip. Alah. Sepeda motorku pen. Sepeda motor apa? Delok praen. Wong raimu ya kaya betes Jepang. Wah, potonganmu kaya entong kok. Ya gak apa-apa. Kok, njaluk gendeng apa kok? Masih njaluk gendeng apa lah ya iso pengakuane bayar. Wong kancaku kabeh. Kok bingung. Loh, arek iki kurang ajar. Kebakaran. Omahku obong. Kok iso omah diobong iki lho. Sandale sapa? Rusuh-rusuh yae. Adik, sandalku dibuang. Kon aja kurang ajar, kon. Sandal. Sandalku dibuang. Ora ketemu blas. Sandal arep dibuang. Masaku ya sandalane jor. Angkat tanganku moro teko dhewe nang nggonku. Ya, teko. Oh, aku ya iso. Ora iso. Oh, berarti gendane. Ya babal lo, masih gendaan. Emangnya kon, gendaanmu setruk. Apa? Gendaanmu. Lo enak stroke. Enak mati rabi maneh. Aduh, syukur kon. Syukur. Bongko tak kon, Bongko kon. Aduh. Apa? Iko saweran teko lho. Gak mungkin. Iko lho. Gak mungkin. Saweran teko lho. Wanine kon ngerusak omah kon. Tak lapor Pak RT. Alah laporno. Pak RT iku misan aku. Ora mungkin belani awakmu. Tak lapor RW. RW ku mindo aku. Ora mungkin ngilangi awakmu. Oh, tak lapor Pak Polisi Republik Indonesia kon. Lah polisi ku aku. Ora mungkin belani awakmu. Tak lapor ketua Banci kon. Ayo ngomong kon. Ayo.
Kok kira aku wedi ta mbek kon masih aku wong wedok. Alah. Ora gateno tangga. Tangga gak iso rukun karo tangga kon besok bongko lo kate mlaku nang kuburan. Gak ngerti perkembangan zaman saiki wong mati pendosa gawe remote. Kon diremot. Ya iya, Ya remote gak kuat kegedean awak. ya kon iku mek bongko dipathoki 3. Lah, Siji ndas, siji sikil, cangkemmu sing nomor 3. ya gak apa-apa jare patoki 3 ki cangkemku cek nyotot. Ora gateno tangga. Nduk. Halo, Nduk. Halo. Alah, atine luwara cek gak kena setro kok. Telepon anake sing nang luar negeri, sing tadi begenggek iku lho. Anak sapa? Ya anakmu. Ya bale. Halo. Halo, Siapa dak? aku bapak, aku anakmu, Pak. Lho, awakmu, Nduk. Iya, Pak. Saiki lho ndi, Nduk? Aku nang Arab Saudi, bapak durung mati, ta? Durung mati. Gorong. Kok sing nyotot kon ndakno? Halo. Halo. Halo sayang. Kau di mana sayang? Kau di mana sayang? Lho, anakmu wis teko, kon telepon matamu, ah. Anakku ndi? Iki. Wis seru. Unine piye? Udah bawok nyene bokongan. Gombal disusupno. Bapak, Aduh, ada apa sayang? Sayang, ada apa sayang? Sayang, 1000 sayang. Hati ini loro. Bapak, Iya nak, Pak, iya nak. Bapak jarene nyusul. Alah, tak susul nak. Bapak jare nyusul. Lah wong aku iku wis ngenteni pirang-pirang jam lho, Pak. Iya nak. Awakmu aku jangan nyusul jadi ngenteni kendaraan nak. Terus, Pak. Lo kendaraanmu kepet jebane nak ya. Lah men kok mau tak tambale. Mari tak tambalo, mari Lo. Susune mentolot rono, sandale rono, gonku ije utuh. Wong anake arep dipepet-pepet susune. Ora masalah. Ora masalah wong jenenge anak. Jenenge anakku ben sore payu. Anjane anakmu begenggek iku gak payu ya apa? Lho, Pak, aku delokno begenggek lho, Pak. Anakmu anjane gatolen. Aku delokno gatelen. Gatolen ngono ngomong kerja nang luar negeri, mek gak gatelan gak mungkin. Gatelan enek sing ngukur. Sapa? Aku lho. Bapak, gak usah digatekno, Bapak. Kok gareke Bapak darahe petit lho. Cek petit gak apa-apa karek innalillahi. Sapa? Ya kon. Lah iya bareng awakmu. Lah apa karo dalane dhisik? Muga menenek mancing kejeguro segoro. Wong aku nang segara cethek kok. Wah, cetek apa dilbon banjir kelep. Bapak, Bapak, masih pangku lah gak apa-apa sih, Bapak Gak mau apa-apa, jenenge Nak. anak kok. Aduh. Iya. Ada sopas ya. Wis enek pirang tahun ya, pirang tahun. Alah. Aduh. 3 wulan. Lah iya kon. Iku anakmu, Iku anakmu. Anakmu lapo kok pangku kon? Iku anakmu. Iku anakmu. Aku diambung bapakku goblok. Alah menen aku wis emas. Susuke gak kadasen. Lah aku wedok. Piye? Apa kok dukono lho? Iki gone bibit. Bibite
nang luar negeri anakmu, gak mungkin nang luar negeri. Lah wong anakku kok. Ini nak. Aku lak nang luar negeri to, Pak yo. Iya. Ya, Pak yo. Iya nak, nak. Aku nang Arab Saudi ya, Pak. Gendakmu ndok kono pira nak? Oh, pakai, Pak. Jaba jero nak. Iya, Pak. Oh bejat kon ndok. Ya cocok karo bapakne. Lapo? Cocok masih kok kirimi pira-pira yo entek. Lho ora masalah nek tak kon ngentekno. Kakekane budal sama Lea. Lho iki lho. Oh. Sipilismu. Pak, Apa nak? Bapak jarene duwe pacar ya, Pak yo. Iya duwe nak. Lah apa sampe timbangane golek pacar kan mending sampean niku rabi tangga sebelah lho, Pak. Gak serok, gak sotil, gak atene aku dirabi bapakmu gabaken. Aku yang nduk gak serok, gak sutil. Gak dawet, gak ketan. Ora melok, ora kentil. Ora gelem ora doyan. Iki lho gambarmu. Apa maneh bapakmu koyok remote AC? Gak kira arep iki lho gambarmu. Alah. Ana paribasan. Ana paribasan ngono. Apa? Iki lho gambarmu. Aku wudu ping 1000 mek dirabi bapakmu. Alah, sing rabi iki sapa? Bapak, Tangga kaya kirik kok. Ya kan koyo asu ya kowe kon ngomong dhewe kirik ya kon nomormu. Bapak, Yang engko kendaraanku PN yo. darah di. Kendaraan Pendoso gawe ngubur kona. Bapak, iya. wis aja geger ae to, Pak. Sampeyan niku lho, cek nang pedhok jodone. Tapi niku kolek aku rabi sampeyan niku kan enek sing ngramut. Karepmu ngono ndok. Nek awakmu rabi aku enek sing rambut, enek sing ngedangno. Lah nek iki rabi gak iso, Ndok. Lah wong apa iku KTP-ne gak jelas kok. Lah apa ngomong gak jelas? Awakmu Kok iso gak jelas? jenenge Sali Merinti, Okta, Mami Okta, Sali Merinti. Terus Dia ada KTP-ne Darmanto. Kok gak izin? Darmanto iku bapakku. Goroi kon. Lah cecek karo aku. Sapa? Kaji. Taji apa? Iku lho ambulan teko mapakon. Kaji lair grosot kaji. Taji Wah, apa? ditelok ji. Jenengmu tajis ngadekan ngono kok. Ambulanmu teko lho. Kae muat raimu. Iki lho. Ini sayang. Bapak, Iya. tak gawakno air jam-jam. Waduh, air jam-jam. Ayo sijak. Air jam-jam apa? Iku lho bekas anakmu gawe cewek. Loh, iki lho banyu jam-jam temen lho, Pak. Nek banyu jam-jam dige cewek ku dosa. Ini dari Mekah Medina, tidak boleh mengenyek. Kok lah gak ngerti wong anakmu wis digarap sopir-sopir. Kok digarap lho? Gak, Pak. Heh? Ora. Gak. Gak. Ora. Apane delon, Pak? Ora kok. Lho ora kandhani. Kowe ning ngombe, Pak. Lek katene ngombe ku ndonga dhisik. Ya, Gak loro iku Dongakno, jelas. donga maca Yasin sekiranya bongko. Bismillah. Piye nak uruana? Bapak ki pekon lho, Nak. Pak, tak gawekno kopi ya, Pak. Iya. Piye, Nak? Tak gawekno kopi susu. Ya, kopi susu. Sapiro? Sak drem setengah. Ya kok akeh men. Lho iya nak nek gantek. Gerojok totote toko sebelah. Aku tak kanjero sik ya, Pak. Iya ya nak iya. Nak, duwite gono guntingan. Engko kena rondo-rondo. Ya. Duit sing gono guntingan. Duit durung guntingan apa? Utang nang giras lho durung dibayar. Oh, jane ku tak gawe syarat kok. Ya digunting cangkemmu ngono. Duwe pecah-pecah iku digawe apa? Ah, sing pecah-pecah di gua ae. Dibuat. Lapo? Aku tak lebu ya, Pak ya. Iya. Iki sampan ya iki, Dok. Dok, godi ya sampean. Godi.
Wis ayo aja nyocot ae. Godi siapa? Oh, duduk Godi. Ro, Godi. Diantuk iki. Cocok ketemu kancane. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, burung ngombe kate disaut. Kesuwe. Lho aku ndonga dhisik kok. Bismillah arep Gudi. Arep ngombe. Bismillahirrahmanirrahim. Banyu apa? Gak kurang banyu ngono. Gak kurang banyu ngono. Bres. Yo cese padha semlenge. Padha gak jelase. Ya cocok ketemu misanane. Gak apa-apa. Setengah rolas, setengah beras, setengah ketan. Terus Setengah waras, setengah edan cocok. cocok kancaku. Ancene kancamu kono sing waras. Lho bapak meneh digawa. Rumangsamu kontok sing duwe anak. Aku yang duwe anak. Lanang duwe anak. Wong anak koyo ngono dibanggano. Anakku kuliah. Kuliah. Papa. Papa matamu ngono. I am Don Modon. Kon karo mama iki gelungan kok coba celuk papa iku lho. I am lali, Mama. Aduh, anakku Wanto. Mama. Aduh, kamu kuliah di luar negara itu gimana hasilnya? Ya. Aku kan mari kuliah di Iran, Mama. Saya baru mulai ini, Mama. Bawa bom, Nak. Saya sebenarnya mau bawa bom, Mama. Terus mari kono gawa bom ya apa? Apa, Nak? Rambutnya Mama kobong. Aja ngreken tangga. Gak ngreken aku tangga, kan sing penting mulai gawa bom ta gak? Tapi rambutnya Mama kobong. Cuk. Dadi obong temenan. Ma. Le, Iya, Ma. mama duwe musuh bebuyutan. Siapa, Ma? Kon wong lanang, mama wong lanang. Loh. Terus aku dilahirkan siapa, Ma? Maksudnya kon wong lanang, mama wong wedok. Wedok jadi Mek mama diinjak-injak, uang kon atik gak ngamuk, ojo dadi anake mama. Ngamuk aku, Ma. Piye ngamuk, Ma? Sumbarono. Galani karo aku. Piye ngamuke, Bang? Sumbarono iki. Iki. Ya, Piye, Ma? Cita-ci. Apa? Kono cok kurang ajar. Kon ojo kurang ajar. Enak kurang ajar dibakaken ajar. Iki mamaku. Iki mamaku. Mama gombal. Sing ngelairno aku sampai mami sesar, terus marung nang rumah sakit, digawa nang bidan, mari ngono ngelairno aku. Lah kakean omong. Ma, biyen gak digawa nang dukun bayi ta, Ma? Lahiranku. Kon wanita gak? Biyen mamaku ngelairno aku sampai digawa operasi, akhirnya aku merucut gara-gara ana bledek bier. Prodol. Merucut. Nah, mamamu terus semaput. Mari semaput, mamamu terus golek permen. Ma, Apa le? kenapa sih mama harus bertengkar terus? Harga diri nak. Ma, harga diri bisa diturunkan sesuai harga loh, Ma. Lah, kok- Mumpung hari ini ada diskon 15 di Shopee Pay, Ma. Mbok kira mamiku sopi ta? Paketan. Sing penting mama iki gak gelem diremono tangga sebelah. Sing penting kon tak belanjani digawe kuliahmu ojo sampai kalah. Ojo atik seneng wong sembarangan. Tenang, Mama. Bebet bobot bebet kon kate rabi kudu didelok. Ojo sembarangan rabi. Siap, Mamaku sayang. Bebet, bobot, apa? Bebet Bebet bibitnya wong gendeng. Bobot watu. Ma,
Aku kan kuliah di Israel ya, Ma. Aku pulang bawa bom. Namanya ini adalah bom Gedaing. Ini. Gedaing. Ini berarti dari luar negeri ya? Luar negeri, Mama. Enak iki le. Enak ya, Ma. Legi iki le. Heeh. Aja kuwatir. Iya. Kamu istirahat dulu di belakang. Ya, Ma, aku pamit. Saya tak adus-adus dulu ya, Ma. Iya, Nak. Iya, Nak. Heeh. Sayang. Ya. Anak sing berbakti gawano gedang. Enak. Enake legine gedang teko luar negeri. Wates ora tau mbadok gedang. Lha apa? Wong ki ya enak. Tak kene kene. Pe ana bedes mangan. Gedangku ditilat bedes. Alah, kawani jeke. Ayo, cikien. Lha apa? Nek semaput kon. Aku jek ono, gak apa-apa. Aku tak mangan gedang sing situke. Sing penting tak gawe ngrusui omah sebelah. Enak. Gedang teko luar negeri. Ngene iki ya. Wong nek perasaane kaya kewan ya kon iki. Lah apa? Ora njaga kebersihan. Kebersihan itu adalah kesehatan. Wong ngene kok buahe rene kabeh. Loh. Ngene-ngene breseti wong. Terus awakmu disot wong. Ora piye? Lho ngene iki buahe rene lho. Mongko aku iki yo gak arep gedang. Gedang iki yo wis tuwa. Munggah. Ada apa sih? Ada apa? Ada apa? Kon yo dijar-jarno tambah suwe tambah ngelamak. Dikira aku iki wong wedok gak wani ambek wong lanang dapurane kaya kon sing kencing manis. Maju aja wong siji. 100 kaya kon. Kene tak ropal lho kene. Sakarmu ngajak model sing piye? Ngajak Merek, jengking, dodok, sakarmu. Ayo, Ayo, dodok. kekeran kene ambek aku. Sakarmu. Merek, jengking, dodok. Wis, aja kakek-kakep kon. Ayo, sakarmu. Aku tak kurang-kurang iki. Ora wong aku. Ancen kon kelakuan demit, kon gak ketok wong ya ana pantese. Mbok kira aku wong wedok gak wani ambek raimu kon. Ayo apamu tak medeni? Lho, tak empakno ilmu cakra birawa mati gak kena tangan. Patul topot oleh tanding. Ayo toh, Darmanto karo aku toh. Mek perkara kowe naik gak mundur salangkah. Malah gandang kon. Gak usah gandang. Gelut. Ayo. Sing mati kontakku, gak wedi aku.
Wis tuwek-tuwek kok gelut sireh, gak pantes. Pantes piye bapak cek kapok kok. Atuh. Diapakno? Asu. Apa? Dicokot Wong karo tanggane kok gelut. Kurang ajar iki, Cak. Apa? Ya iki tangga sing kurang ajar. Kurang ajar lapo. Aku krungu sampean biyen tau kuliah. Sampean wong pinter. Mosok padha pintere kok gelut ngene. Pasti wong nek pinter padha pinter iku gelut. Oh, ngono. Tapi solusine gorong temu. Urung ketemu. Anakku mek gak diguna-guna anak iki. Ya gak mungkin katut. Enggak. Aku roh dhewe. Anakmu asli seneng karo anake. Gak iso. Kon mek ate gak nurut mama tak pecat kakak kon. Zaman saiki mi gak ono kate guna-guna. Yo. Main dukun ujub iku gak ono. Arek seneng padha seneng. Zaman saiki iki nek biyen kudel nyusu kebo. Lah saiki kebone nyusu Kebon nyusu apa? Kudel. Oleh lho me. Kaji karo Mami Oktan nang rukuno, anakmu nang digolekno dina sing apik, tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Ngono aja. Sing bengi iki ditanggap karo Bapak Sutiyo. Muga-muga Pak Sutiyo sak keluargane ya paring ngono seger waras, rezekine tambah mlimpah ruah. Amin. Bengi iki gawe lakon apik. Lakon apa? Sebentar. Ayo Lakon apa? Oh, aku ro lakone. Aku ro. Apa lakone? Apa lakone? Lakon apa? Aku kudu moro tangan nek karo iki. Sore wis ngomong iki lho, Goro. Le, Lakon bengi iki lakone Prawan Gunung Jati. Oh, wis ero. Apa? Wis ero. Apa? Gunung Jati prawane.